kok supaya betul-betul langit kok nopo. Nah, ya kuwi cilik banget kok nek dadi aku rapati kok. Cilik banget kok nek iki ya gede. Biasanya nek aku ngetok keluarga aku di barang kaya ngopeni. Iya. Kok kok sampeyan ada kok terus gue sak ini sesuk gede. Kenapa kita tetep pajak? Napa? Gue tetep pajak sing sambil dhewe ngene malu nah. Pak Lurah udah tadi semangat. Semangatnya baru iya, ini banget bisa jiwa. Pak Lurah, izin dalu. Kulo ingkang sowan ikan dan tak betul. Sanes ikan saking kremi. Sanes ikan saking kremi. Jadi konteksnya uget-uget itu dembek-dembek ngamuk kae lho. Lah iya, kan kuwi kekancan karo kremi kekancan. Lah iso kremi kon babakan kon penyakit kon kira. Kowe nek biyen kok kan mangan kambil kan terus esuk-esuk kukur-kukur. Ayo aku cerita mergo aku ngalami. Pak Lurah, kula sampun sowan. Nggih, matur suwun. Nggih, mbok menawi wonten dawuh saking Pak Lurah menika. Kedah pripun kula? Kedah kaget. Iki asline iki alek ngece lho, Kak. Nah, Pak Lurah iki nek ngendikan sithik mentus terus. kayak jagongan karo sumengan, Pak. Celekat-celekit. Nggih. Ya. Nani kula nika. Baik kan? Besok jenenge tinggal di Kabupaten Semarang mau. Lu kok pindah pripun to, Pak? Di Kabupaten Semarang itu ada salah satu program unggulan Apa menika? pencegahan stunting. Pencegahan stunting biasanya dimulai dari jane. Pak Lurah. Apa bocah-bocah Ini, nah Mbak Ikan itu mboten kok stunting. Nah, jelas maksudnya Kalau itu wong muda itu nggone waktu lain tak ngedek iki kon nggon. Nika seksi pun. Mbak Ikan itu mboten stunting kok nek ngisi ibu niku pun mencukupi ini wonten kecelakaan. Niku pas lain niku kelingguhan. Ora nek bayar kelingguhan terus semet lah. Yo mulo pertumbuhan rapi terhakat. Sing siji namanya temet, sing siji ora ngadeg. Nah, iya. Antene sing iso ngadeg wong lanang tok. Aku yo ora bakal iso ngadeg. Wis nang ngono bakso jajan karo Pak Lurah. Nggih, ngoten Pak Lurah. Nggih, ngono kok iki sakmene wis mentok kok, Pak. Pun masih pun jajan. Kalau itu jenenge kaya little body. Apa itu bodi? Masa nanti little body. Wis, ayo man yo der ngono kuwi yo kudu mbok jawab kok ya. Little body. Ah, little bodi ya. Ayo kita balik mau. Ini malah terima kok. Jadi hemat bakal kaya. Iya. Aku numpak pesawat. Nah, iya jadi. Tangan gizi sama itu. Berdaki sadar Mbak Devi 2 meter. Aku cukup setengah meter. Terus ini Mbak Ikan itu kan semampai tuh Pak. Alhamdulillah. Semeter tak sampai. Sampai. Aku kok ngilu saya lho Pak. Sak menika kula sampun tempuh kok sinden S3. Oh, S3 berarti bekas dokter. Pangapunten. Mboten niku. S3 iki apa? Aku sakit santai kuwi. Aku nang sampai dadi aku sak kebutuhan ngono. 1 meter kotor ya temen. Iya itu ora apa-apa itu kira kerjane. Itu delok ukurane. Arep gede ana grombyong. Ya mana ini penak. Aya. Dulu kok dijenengan bukan kan. Ini. Pak Angga. Dalam. Dengan begini sakit Mbah menapa? Sakmene semok. Yang khusus sebagai masyarakat khusus jangan Nggih. tambahan. Pembantangan. Ini sih kan di sana. Kalau tak guna. Oh nggih, dengan kula anu ke dheweaken pinarak. Mari. Ya pun jenengan tambah boten ketok sing ngono. Pun jenengan itu. Maksudnya kula jenengan
enggakne saged monggo jenengan ngeten. Sakit jenengan saged nyirahaken saking mriku. Iya. Nggih. Itu kembangan kagunipun. Menawi biasanipun Pak Lurah majeng wonten panggung menika setunggal lurun rembug. Ini terus Ayo. Kali menika kersakaken tetembangan. Nah nomor 3 menika ngembang piyambak. Lah nek nomor 3 niki wau mboten dipun lampahi wonten kompensasinipun dados. Kalau bisa Wonten kompensasinipun. kalau bisa pun BLT. BLT itu Nah, cuma langsung tunai. boten kok panggung ngoten niku. Oh, gitu. Boten satu mek. Sami BLT Pak Lurah. Supaya balik kan. Nggih. Jadi kagem sedaya panitia, Nggih. pastinya asal sedikit bantuan saking pemerintah desa, nah sejumlah 4 juta rupiah. Luar biasa. Luar biasa. Dapat bantuan 4 juta rupiah. Jadi 4 juta ini bagi roto banyak. Oh, dibagi roto? 5 dusun. Jadi 20 juta dibagi mulai dari papa 4 juta. 4 juta. Jenengan gue dari papa ini. 4.000 rupiah. Rupiah. Kenapa motor punika menuju Pak bayar parkir kok? Kok masaku bantuan kudu bayar parkir. Mboten apa-apa matur Mbah Tuwun. Lajeng udah panas ya pagi. Terus iya. Silo tujuan Pak Lurah Salon ini. Jadi ini kan sudah kan. Mana ada yang sudah kali orang kali orang itu masih pagi. Tak sebut dulu di polisi. Nanti kalau Pak Salon itu Oke, perkenalkan ini juga. Itu ada 1, 2, 3, 4, 5. Jadi Pak Lurah enten Pak Kades Seven, enten Pak Kades. Ini Pak Seven, apa sih? berapa kalau Bisa di situ ya? buatan orang adalah Bandungan ini loh simpan tak ada itu Bandungan ini Ini enten Pak Kades Dokti, Sofi enten si Polisi Lino, senior gue si Rambut Ngantuk Anjo, Pak Kades Pak Kowe. Nah itu kelima-limanya itu apa aja? panggung ya Pak. Saya buatan percaya seksi lebih yang sampai sekarang ini. Wah, saya ngomong Kok nggak ada yang seksi kalian makanya akan tentang masih Pak ada itu kan nggak ngomong ya Pak. Terus kayaknya ngomong lah. Pak Allah itu orang kuat. Sami kok diputar awal Pak. aku jadi itu sehat. Dosanya terlalu ini obat gatel. Pak Lurah ki sakso lho. Tas. Aku dianggap bujan Bapak. Aku Kae lho karo sak bener lho kok. Iya. iya dibagi satu rombongan isikan ngono. Nggih. Dalam Itu Jiro rupa menentu tekan pitu mriki. orang kondang kulit sepeda. Kayak katanya. Nah, Pitu. Pitu ini. Pitulungan. Untuk nah enom niku mboten apik. ini diatur Pak Dalang. Ha iya. Niki. Bisa kali sebenarnya aku sih lah. Oh pitu ini Pak Dalangi. Ini Pak Dalang. Jadi pulau itu sampai ketemu Mbak Devi kalau Cungki ini suaranya nggak betul sih. Ini kan apa itu? Nggih. Wah, kamu nih. Lho jangan boten Pak Anton iki cilik-cilik riyen. Pun. Guntur terminal. Pak Lurah juga terpanggung kayak pedok copet. Ya napa. Ini mau Pak Meket mikir Pak Lurah ini kan kayak manis-manis sih. Kalau Pak Lurah nanti kok boleh anu gadah ndok loro. Bayangke kok ndoke ndok gemak kok ndok banyak ya. Jadi, nonton bayangan. Ini Pak Lurah. Maru sumun. Pulang mana? Oh gitu ya. Harus bangun Pak Lurah.
Iya, sampun. Iki udah Pak Sato Pak jalane kae. Heeh. Kok paling yo wis. Iya, iya. Pak Sato Pak ora nggih. Alah, namanya ngomong dulu di mata Sarto sebenarnya. Ini lho wakil Pak Lurah sing enggak nih. Iya, Pak Lurah. Saya jenenge bintang tamu dalang, kuwi disusul ngene-ngene iki. Marai lari. Sama nih, gue laku lu parah kan, nah iya ngulang kuwi grup-grupan gue diwaras metu kempir kok. Mawon satareka dadi pengedrak. Ya gue wani jempol uyang-uyang sore mau gambir sawit didramu. Gambir sawit ora malah ajak kos. Gambir sawit kudu didrami. Gone dhewe, heh. Status. Bulan-bulan kok ora pas gambir sawit. Pas lurung-lurung ini kalau panenanipun Pak Lurah dipun Ya, dipitangani sih. Ya. dipun balani apa langsung? Ayo dipahami kok ya. Ngomong iki ya nyambut gawe. Ora kan kok Bu. Ibu-ibu yang di kono betul-betul larang. Ini ya wis pas kok Bu. Ini kalau Dewi dhuwur lendir kuning kaya ngene. Pak Lurah nyawang kau ketek-ketek kok. Tak tambahi sithik ben nggo tuku obat tinggi. Ini kok mana-mana. Obat tinggi mau nanu kan. Diremek. Ngerti Pak Lurah iki. Iki rekomendasi obat tinggi. Kon ngapotek lah kok dikek merek iki ronda. Iki tak ronda. Obat tinggi saja. Dipun lebaran, dipun ukur rimoso nggih Mas. Ya. Lumrahe yo nek cincin iki yo nek mlakune yo digawe kok sinten kok mlakune kok gali. Wis Ben. Wong jenengan dalang mau mriki dipirakno dibentuk lampah. Wah, ya kuwi iki jenenge tradisi iki ngono kuwi ra kena ditolak kok. Aku rene Mas, diring Mas ya Pak. Diring bangsa iki. Aku ora gagah-gagahan. Ya iki yo ana pamungketan mereka saka via WA. Saking Pak Damar Sasongko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun tembang podang kuning saking Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali matur suwun. Podang kuning. Ayo menika tembangan kuning saking Iya, ya aku gak banyak aku enggak lali tak ngomong ki saiki wong aku lan. Iya. Ayo kadang rombongan ora dibayar sekali. Kuwi paham bae strategi. Nek pancen tenan karo wong wedok iki iso ketok interview-ne iki ora iso kadang ora mligi mergo fisik. Nek krungu suarane iki wah iki. Nek aku dengerin suarane malah iki. Sakit iki. Iki jenenge interview. Iki ngono aku ono sindhen wah dipuajang ngono moblong-moblong ngono. Wis penonton go penasaran begitu nyuara wah.
goneng toilet. Saking mules. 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 Mules mergo krungu suarane. Ngono. Ayo tadi apik nih. Ada sih dari sakit kemarin Jerman sih dari bunga manggung enggak Iya. dinikmati. Ya nek karo biyen iki sudah ora dijejer ngene iki, sudah karo biyen iki ngadep keler ngono. Jadi penonton ini nyawang apa jenenge gunungane Jinjek. Terus jenenge saking iringan. Terus aku masuk penonton. Iya, menjadi bagian saka tata artistik panggung. Tata artistik di bunga manggung iki keri. Iya. Ora kok baru terus alo bae. Nah, kok ndek kok ndek ada makku iki. Nanti itu terkesima. Iya. Kutu-kutu tahu. Kok karo terus ya, Pak? Ya untuk membayarkan si tinggi mau putih. Ya kayak gini sakit aku siaran berkelingan. Kan dipangkatnya sakit kan bertunggung kelingan. Ya dipangkatnya radio. Saya kalau orang rumahnya yang suara aku udah jadi ini. Siapa ya? Sini siapa tuh? Kowe iki ditanya terima. Ora terima, ora kaya terima sak kowe iki. Kaya majijer. Iya. Ya. Kowe iki sing terus seneng ae kowe. Kowe kaya majijer terus seneng ae. Sing iki lho, itu aku lho. Saya. Teman musuh dari semut. Kayak ini bro, katanya bulannya ayu. Kok ayu ya? Balik juga tidak diterima kok. Pak Lurah di Doro Jahe, rumah suara ini lagi ini acara ini. Aku ngerti lagi dibatin. Jangan Pak, jangan sabar. Iya. Iya, terang-terang buatan nopo-nopo. Nah ini orang yang berani Pak Lurah mau didosak bisa 5 bisa mau kok. Jadi mereka malah patang ibu mau. Iya, kemudian mereka ke bendara ini. Ya terima aku Pak Lurah. Pak Lurah itu ya ndikor aku. Iki disiapke jane ana sepeda motor anyar Grace. Tanggung Dinggo bintang tamu. matur nuwun. Ini syaratnya ini siji. Pripun? Kowe kudu iso nirokne swara hati.
Wah, jadi kayak dia sepeda motor. Anyar bis kok Des. Mau dicoba aku ya. Matur nuwun sik Pak Lurah. Terima kasih Pak Lurah sepedane bisa kenangan-kenangan. Terima kasih. Syaratnya siji. Iki mau ngirak suara sapi. Suara sapi. Gampang suara sapi. Piye suara sapi? Moh. Ya wis betul sapi Pak Lurah. Pun sepeda motornya mboten purun. Pun ngandang balik dhuwit mulih mong. Saya kowe iki arep digawe sepeda motor anyar saka dulur karo Terima kasih, terima kasih. syaratnya siji. Miroke suara sapi. Piye suara sapi? Moh. Mau yo wis ben dikene waktu jimbaran bae nek panjen kowe mau. Suara sapi. Lah iya suara sapi piye? Syaratnya suara sapi ya. Nah. Aku ikut sepeda motor. Aku bisa ngelaknya. Suara sapi. Suara sapi piye? Lah iya suara sapi piye? Suara sapi. Nah. Ngaku sapi edan kok sapi kok ngene. Sapi kok geleman. Ono sapi kewan paling sabar di wisan dunya lho. Apa? Lho sapi wedok kok dipersi susune sing lanang meneng bae kok jajal wong. Apa ora? Ya tenan. Mergo sapike pakanane damen. Nek kowe kepengin dadi wong sing sabari saka sapi mangan onta. Nek aku mangan temen. Nek aku rantai kayaknya ya. Ini dari dulu karyawan Mas Dewer saat ini Jakarta. Wah iya wah tetekan pendito kendali sodo. Resi mayang koro. Mas Dwi karo Mas sapa? Mas Gagah iki jalan putrane pendito pagi ujung-ujung saka pagi. Wae kok sekajine Mas. Nggih, wonten tendang menika dalang. Nggih. Wong iki jimbaran iki dalang pirang-pirang bae kan. Iya, dalam kan kamu nggih. Nggih apik-apik kabeh wayangan. Malah mungkin. Kok ora mungkin piye to? Nek apik beli gak tanggapan. Gak mas aku nggak ngelawan ya. Besok tanggal 15 sama pada yen Nah, terus kok kowe, aku wis duwe sesuatu sing tak nggo dening kowe. Apa? Iki. Apa ini aku itu? Cari keburukanku. Ini nanti selalu tak alami. Iya. Aku ada makan turu, makan piringan mesti ketok-ketok penjenengan. Makan mengisar mesti ketok-ketok penjenengan. Makan pelakon ketok pakai liwat. Iya. Ora kok aku tak padai tekek kamu. Betul yang ada di pakai ini dulu kan yang pelakon ini keadaannya ada. Nek pakai kesenang sama barang. Terus ya terus kowe malah ngomong tekek. Musiraku panolinya. Iya pakai yang muni-muni. Ayo ana tekek kamu nimpo ngono ya ora ono. Ya muni pakai ini. Lah apa kono pakai. Aku pakai muni dia. Oh, Mas Satu.
Yang jenenge iki jenenge catur pakai kuncara iki ya. Ora murid telek ngono wae gedhe cengelmu. Oh.
Thank you.